Ki Tarjo rene-rene ning ndi ki Tarjo lah. Ah. Masuk angin kayaknya cah. Ngopi nih nah. Ngopi, itu udah ngopi. Anjing, kopinya nyelek di. Boleh, pancene ngomong. Wow. Oh, Wah, andam kowe. Assalamualaikum. Salam. Kok tak sing bener. Alhamdulillah curahkan salak ngono ya. Tangi turu pol mulyane langsung ngopi karo udut ya. Iya, Man. Mulane tiru ke dadi wong sukses. Ben ganyong iki. Anake lu lowongan kerja apa ora? Pernah ya kerja apa, Rika? Ya mereka sing anak apa ta? Kuningin. Tak ndelok jadwale ya. Padet banget soalnya sih. Duit ki nganti bingung ngitungnya. Nope. Tak dihitung apa? Lah, usah ngomare hilang duitnya. Tak ndelok jadwale ndingen. Macul gelem Rika. Bayarannya pira? Ya karo Rika ya 16.000 tak kirim lah. Lah ya ora korup ta. Yang jaluke pira? Kudu sepentok entek kowe wong. Jaluke pira? 50 lah sedina. Ya wis 100 bae tak wenehi. Nope. Ya wis oke. Timbang 50 tanggung temen Kak. Sip, mulai kapan pokoke wong? Ya siki ya. Siki Ai kosong mon sih dikit gaweane. kosong iki ora ana sing ngejob. Lah pengacara Kak, pengangguran anak acara terus. Iya dong. Ora Ya wis kok maju lho nek ya. Ngerti sih sawe nyong. Sing Ngerti. ambambat kae nang Sing arep. bentuk kan Ya mungkin bentuk kae. Ora ngerti kene ini pemain. Sago ora? sago wong. Sago ya mengko bojone nyong takon gak kenal kiriman pokoke. Karo apa lah kowe? Pokoke nek wong nyong dute genah kaya spesial karo deke madange karo Oh, ayam goyeng. Ayo man. Ayam oyeng. Ayam goyeng. Iya. Ya wis ayo mangkat. Ya sing mangkat ya deke wong deke sing buru. Ya wis kok dikirim ya kan. Akon-akon sing duwe. Sing duwe ki asline ki anak job. Gede-gedenan ning prige ya. Asline ki siki ngitung duit nang koper genah akeh banget. Ya wis tak mangkat siki wo. Ana paculi ora genahe. Ana nang omah. Aja ngasih kleru ke sawah sing paling ngambak. Heeh. Ora macule nang tanggane. Siap-siap wo. Wis menana mangkat lah. Karo nyeripet kopine ta wo. Oh i. Kelas pura. Mbrono lah. Heeh. Ora gaya liyane. Bisa manical. Heeh. Lah, boboh temen kaya niki otak. Ada pacul lo. Langsung lah. Suwen temen lah. A few moments later. Bocah suwe temen ki. Menggirane lah. Ora ngerti sawahe. Ngontene dimoni bebek mon. Amin iki maculi sama Erika. Lah kowe tribute yang ngono kuwi kae Kak. Pawe apa Kak? Ming ndi yang Sing ngono. penting sawah sih gak paculi lemai subur. Ngerti sawahnya ora. Sing bongkok alas kana kan. Ya, bengkok ya alas. Kuwi intine. Wis mana mangkat lah. Yo Mas. Aja ngati wis kleru. Hah? Oh. Kirimane kumpul nang. Ngote anak bonyor ka gawe. Tekan macul malah alat tiga pawe ya. Nyatane duit maning 17 Agustus ta. Member anak penyong kocok. Nope. Sing penting sawah kepaculi lah, ora apa-apa lah yo anak buah.
Kang anak congkrongnya. Somebody love me. Everything was beautiful. Keren guys. $12 midnight. Waya ngirim anak gue nyumus lakrakan ngalas. Nang dia ring macul ke ya, apa salah macul dengan uang mah ya. Ini luru orang ketemu apa macul nang kuburan, masang kejing pak ya. Ribuh ya anak buahnya. Weh, kacang. Panen no kacangnya Kang. Siapa ya? Ya buka desa kere. Oh oke. Gara-gara corona. Di corona nih. Corona nih yang petan. Ya luruna suket ke corona nih ya. Tidak peluru. Soalnya damu ki corona nih. Kang, rika baru wong macul sing kempelu kae ora. Oh, kayaknya ketone mau lihat kene, sing gawa sorok ketone. Lah kan sing ndase kemplang kae lho. Oh, kayak cah kentir ke. Nang di siki. Ya bro, mau merana. Lah, sampe nyonang kana dimasune nang kana. Wah, cah gendeng Kepriki ke. Wah wis lah ya, luru dek krono Kang. Oh ya, Panen ngono. lanjut lah nih. Iki Bang Tengul ora teka-teka ora ngerti gimana tekauna. Suk. Siapa kae? Jadi kayak ndase penjol. Apa kayak anak bonyong ya? Kurang ajar macam malah maculi sawah iku lagi medot-medot bapak macam anak congkrong kurang ajar Apa sih, Kang? di sawah siapa ki? Di sama Rika, bukan, Kang? Sawah nyong nang kana. Di sama Rika, Kang. Regi sih maculi nang kene. Lah Sama apa Rika tinggi, Kang. Kudu lah. Dengan bisa Rika. Terus ngomong sing kana ka sing wetan malah nang kene. Alah, bro. Au. Iya, wong lele, Kang. Ora bisa. Ora. Takut maneh.